jane wong akeh, regane larang. Angger tertutup. Heeh. Payu. Ora tau ning guyangan sampean. Guyangane semene-semene iki regane 350 kadang 450 ya Bu ya. Iso tekon iki lho. Lah wong aku lho korono nek bar wayangan. Wegah ora sudi Mas aku. Ning hebat lho Mas. Pesipate pripun? Muga-muga kula ming melu ndedonga. Dungane pripun Mas Lindro? Nggih wong jenenge klungsu-klungsu nek melu du. Iya. Mbah dene percaya mbah ora wong karep dagelan dikira lak ndonga guyon. Iya. Muga-muga piyantun mriki pun paringi panjang yuswa. Amin. Sing petani brambang muga-muga payu larang penyakite ora ana. Sekilo payu 2 yuta nggih Bu nggih. Amin. Amin. Nangis no aku. Rumangsaku. Yo dadi desa sing gemari Pahlo Jinawe, cepak rezekine ado saka bilahine. Iya. Mbak Cangik, pripun Mas Lindro? Dalu punika sing dipun rantos panjenenganipun Pak Lurah. Niki nyuwun sewu nggih Pak Lurah kula matur suwun. Menika Mbak Mimin, Mbak Yu kula menika nembe gerak. Pramila mboten nderek saged nderek sowan, saged nderek silaturahmi. Muga-muga Mbak Yu kula enggal-enggal pikantuk tombo, pun paringi sehat walafiat, kersanipun saged berkarya. Panci Mbak Cangik, seniman di saat-saat ngeten iki ngepasi wulan Barbodo iki padha karo wong tani entuk barokah. Ora duwe prei. Iya, kaya ngeten iki kula ndek dalu kan teng Rembang. Iya. Niki teng Nganjuk, benjing siang kula teng Kediri. Buyuh kok padet men jadwalmu. Sesuk melok kombi Mas kula. Kombi. Kombi niku lho ngerit pari niku lho. Masyaallah. Tak kira lek temu anggapan. Sing nanggap sapa sesuk praye. Dados niku muga-muga kanca-kanca seniman sehat. Amin. Kuncine wong nyambut gawe ku nek wis sehat insyaallah berkah barokah. Amin. Pramila sing dipun rantos Mbak Yu kula. Sampeyan pirsa piyantune wayu Mas. Sapa? Alalane seputo sampeyan iki. Lho sampean mboten mirsani teng YouTube to? Iya, anu Mbak Apri to. Nggih. Heeh. Lho diaturi jumeneng to. Lho iya harus. Kersanipun piyantun mriki tepang no Mas. Iya, aja dipeloni bablas kepraon. Ben kiprah sik, joget karo nyara. Golek keringet. Iya. Monggo Mbak Apri, kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Ya to, selamat. Nggih, jan. Wilujeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik. Nggih, nembe perdana niki nggih. Injih, perdana. Nyapa Ndro? Ki wis ngadeg Ndro. Ngadeg ya ngadeg aku cara kon ndi bojo ngene iki ngono moh. Kamu iki sebabe apa to, Mas? Lah bojoku ya kaya kowe ngono kuwi, untune dikeki kawat. Iya. Lah nyapa? Njaluk tukokne kawat Mas, kaya Mbak Apri. Mbak Apri tak tukokne kawat ukuran 16-an. Ya ora umume kowe iki kok ya. Lah wong jenenge wong biyen kan ndak tanggapan ora kaya serame iki. Tak tukokno kawat sing BPJS Mas sing bayare murah. Terus ini dokter ing ngendika ngene, Mas Lindro niki kawate sarene murah ora entuk disikat karo wulan. Gek bojoku ku ya mangan apa ki lombok, tomat. Bareng ora entuk sikatan 2 wulan iki mangep ngene malah kaya pot tukul kabeh. Jenengan ki ya kebangetan kok ya. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Mas Lindro. Alah. Sugeng dalu Mas Akbar nggih. Sik ki wedok tenan ora? Tenanan. Ora wani nemplekne ndak abdo. Kok ora kaya sinden kono sugeng dalu Mas Lindro. Sugeng dalu Mas Akbar. Masyaallah. Para nemplek ora iso. Ya kudu nemplek ora iso lho. Wetoke bareng ruwene kita gembel jalu iki to. Iki tak kandhani penging rewel kok ya mesa. Melok ae. Ora mbok tinggal to. Tau tak tinggal kok Mas diwer-wer kucing kok Mas. Sik to kok diwer jenenge iki wanita istimewa ya kaya Mbak Apri. Ka istimewa? Sampean niku nek Mas Akbar, nyuwun sewu Mbak Apri. Wanita hebat istimewa itu seperti Mbak Apri. Lah kok iso istimewa lho? Sampeyan nate teng restoran dar. Nate no. Sego goreng to. Sego goreng. Sego goreng niki nek istimewa. Ana ndoke. Ndoke iki biasane 2 sosis 1. Iya. Iku nek istimewa. Nasi goreng istimewa. Nasi goreng istimewa. Karena Mbak Mimin adalah satu-satunya Mbak Apri. Mbak Apri istimewa. Iki yo ndoke 2 iki diketok. Heeh. Kok ben gak sanggo sikil gak apa-apa malah gak nukokne celana ya ora. Aku ya matur nuwun karo slirahimu ya Mas. Slirahimu lho. Sliramu. Heeh, sliramu. Tak bacok iku.
Lah piye lho? Bocah bagus sing ngene sliramu. Bagus gede ndek ya. Gendek. Wis gede ndak. Matur sembah nuwun wis nyuli Mbak Yuku. Aku yo sing Kayak matur nuwun ngene iki. Aku ora iso mbalet apa-apa Mas Lendro. Mas Lendro matur sembah nuwun wis gelem nyuli Mbak Yuku. Mas Lendro. Mas Lendro. Kok nginceng ya iki. Biasane ngono kuwi ya. Ngerti perjuangan ini. Ning yo hebat lho anu Mbak Apri. Panjenengan saged silaturahmi wonten mriki Iya. Rasa bombonge raosipun panjenenganipun Pak Sugeng. Wah hebat. Ki jadwale panjenenganipun Mbak Mimin kalian Mbak Apri menika padet sanget lho Mas. Leres. Nah, ning aku ya rada kuciwa lho. Lah ngopo lho? Cih, ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun konjo Pak Lurah. Pak Sugeng Pak Sugeng, sedaya panitia lan sedaya warga, kula dongaaken sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa, rejeki ingkang gangsal berkah barokah, tutuk kanggenipun momong putra wayahipun. Para putra tansah mbangun miturut marang tiyang sepahipun. Ingkang dereng kagungan jodoh mugi ketemu jodoh ingkang sejati. Ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Nek anake metu lanang dadi lanang tenan. Nek anake metu wedok ya dadi wong wedok sing tenan. Aja kaya Apri. Warga masyarakat. Sampun to. Wah, masyaallah. Anu ketoke tergesa-gesa pengen pirsa panjenengan lho Mbak Apri. Mosok to, Mas? Heeh. Iki kowe iso hit lho, iki duet AA. Apa? Apri karo Akbar. Aku nonton dalange rahimku langsung anget lho. Hei! Soben cara kowe kelakon entuk Akbar, anak-anakmu mesti ora metu bocah. Lah apa? Metu kursi. Masa kursi to. Ketoke anu kok Mas, piye? Metune andong sak jarane. Upama kelakon kagungan garwa Mas Akbar, Mbak Apri ngersake putra pinten? Aku ngersake putrane ya 5 no. Lha 5 niku. Ya 5 ben apa jenenge? Engko nek siji ora tresno karo wong tuwa jek enek cadangan liyane, ngono lho. Nek siji upama ndelarane sambar bledek kan jek papat. Nah, ngono. Dungane elek. Dungakmu. Kan ora ngerti ya kok. Iya. Pepatah kan sudah mengatakan. Piye, Mas? Banyak anak kan banyak jahitan. Rezeki. Kok jahitan? Rezeki. Jahitan iku rezeki biyen saiki jahitan kok dijahit terus kok. Oh iya. Oh iya. Lah tapi nek kaya ngene iki dijahit apane, Mas? Tak lepeh Mas anakmu. Masya Allah lewat sangkem. Ya anak apa utah-utahan jenenge. Iki anak apa iwak koyo dilepeh. Lah piye? Dilepeh. Lah piye aku saiki ya meteng lho. Masya Allah, Masya Allah. Meteng Mbak Apri meteng. Ya Telung ampun. anu ki nyuwun sewu ki kan bayi sing saka luar negeri ya Mbak yo. Iki bayi tabung kita iki tabung gas ya. Iya ben bledosi kowe. Ki 3 sasi lho Mas. Tak presake ndek Bu Bedan. Ngendika Terus pripun Bu Bedan ngendika ming dilus-lus karo Bu Bedan. Bu Bedan ki ngerti nek anake lanang. di USG lagi telung. Ora di USG. Dilus-lus tok. Aku ya mung takon karo Bu Bedan kok ming dilus-lus. Metu telale. Metu telalene ki lek jare bae. Bedane ngantek gumun kok. Walah le 3 sasi kok wis. Fotone ya, gawekne foto tak nggone story WA sing anakmu lanang no lho. Alah, mbok garek nglangak padha. Romangsaku. Kayak ngene iki muaca ayu terus mung jare nguyuhe ngadeg. Masyaallah ngene iki iso nyuwara ya. Lho. Nyara piye, Mas? Ya, nembang maksude kan. Oh, masa ngaten. sinden to. Ya ditokne pelanangane Mbak Yu. Kok suarane? Suarane. Kok sepanangane lho Mas aku. Ya jar bawa Mbak Yu, Mbak Apri. Nyuwun slendro Mbah Kakung. Cara toprak. Kok apal? Kok apal? Sinten? Mbah, Mbah sinten? Mbah Kakung. Oh, Mbah Kakung karo Mbah Tarkun. Oh lah, tak kira Mbah sinten? Mbah Tarkun. Oh Mbah Tar. Tarkun. Yogane pripun? Menurut panjenengan Mbak Apri Astabrata pripun? Bergas-bergas enom-enom. Seneng nek kancane semaput iki. Arep bawa napa Mbak Yu? Heeh. Mardika mawon, Mardika mawon. Yen asmarandane mawon. Oke. Iki ya digawe no nek umpama bawa kudune nggih paling ndak itu ada cerita no. Lha cerita piye? Cerita toprak no. Peh toprak aneh iki. Iya to, tapi lakon aja Sri Tanjung, Oh. aja Roro Jonggrang. Sri Bombok. Lah apa? Wis digomeo terus iku. Wah, nek ada gelan cemburu iki. Lakone ya sing apa iki? Lakone iki
Lakon saka daerah Pati, Mas. Apa wi? Mendut boyong. Aku karo lagi bimbingan tapi aku. Kowe dadi Prana Citra, kowe iki anak wong ra duwe, Apri iki Sing anak wong sugih. sugih blegedu. Aku tresno kalih panjenengan. Kula tresno kalih panjenengan ning Aku pake wong sugih. bapakne kok nyelekutis ngono. Lah iya. Wis ta wae gelem ra? Bapak koyo Doraemon. Doraemon. Wis sesuk ora usah ngejak aku kowe. Aku tak melok dalang Badrun ae. Rumah saku wae. Dadi njenengan bapake. Bapake sampean roman karo nika. Oh iya. Oke, Prana Citra. Aku jenenge sapa? Prana Prana Citra. Prana Citra. Oke, heeh. Kene mendut. Kita tetep Slendro ya Mbak Apri ya. Slendro. Oke, teluk. Wah, anggepe ora wani aku. Sik miku. Heeh. Wireless e, Den. Iki jenenge sapa? Mendut. Mendut ya. Ayo siarke sik. Para miyarsa, Panjenengane. Kebiar ngaturaken sugeng dalu kunjuk para tamu undangan kakung Sopudi ingkang satu dadi Nurmata. Sesarengan kalian sandiwara ketoprak siksa budaya. Iki apa jeneng kalian? Astabrata kok siksa budaya. Tak kira siksa budaya. Saringan kalian sandiwara ketoprak Astabrata mijil saking laladan Kabupaten Nganjuk Jawi Timur pun asta taipun sesepuh panjenenganipun Ki Akbar Sahlan. Ya. Jumbuh kalian pamurtanipun ingkang hamengku gati jadi panjenenganipun Bapak Lurah Sugnanto dalem saking Jogor Bagor Wetan ngersakaken salah setunggaling cariyos ing dalu punika mendut boyong. Mendut pun asta panjenenganipun Mbak Ayu Aprilia dalem saking Klaten parandening Prana Citra pun asta panjenenganipun Ki Dalang Kondang Ki Akbar parandening Bapak Mendut pun asta kula piyambak dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanani kuncarane bangsa sekali merdeka tetap merdeka gebyar Astabrata tetap jaya der Kang Mas Prana Citra. Yayi Mendut. Yayi Mendut bubar saka ngendi wong ayu? Menika kula bibar saking peken. Oh. Lajeng raos kapang kula kalian panjenengan. Kok raos kula pengen sanget kepanggih kalian panjenengan ganti laning ati kawula Kang Mas Prana Citra. Yen ngono padha karo sajroning atiku Yayi. Saestu Kang Mas. Heeh. Wis pirang-pirang wulan iki atiku tansah kapang marang jeneng sira Yayi Mendut. Kang Mas Prana Citra. Heeh. Selak gatel. Apa enek ketoprak selak gatel iki mendut apa ndudut iki jane? aku ora metu ya ora entuk omong aku ora metu kok metuku kok Aku doyan ya kuwi ra doyan ya kuwi ndoprake ming loro kuwi kok Genek mendute renek sing wedok asli. seneke kuwi gelem ya banci ra gelem ya wis Ibaratnya kula ki wong wedok sing ayu dhewe. Iya, tak anggap kaya wong wedok lumrah. Lah nggih, Kang Mas Prana Citra. Piye Yayi? Tresna kula kalian panjenengan menika ibaratipun mboten saged dipun umpamaaken Kang Mas. Kaya ngono? Tulus sakjroning manah kula namung wonten panjenengan wonten manah kula Kang Mas Prana Citra. Oh iya. Tresnaku semono uga Yayi Mendut. Tresnaku marang sliramu ibarate kowe kembang aku sing dadi kumbang. Saestu Kowe kembange, aku kumbange. upami kula dados mergi dalan panjenengan dados napanipun Kang Mas? Dadi montor sing liwati. Oh ngoten. Iya. Mboten dados jaran sing nelek ngoten mboten to? Ora. alah paling aku teleke ya mesti ya ape muni nek aku telek gawe Pak Mule Ki, Pak urung metu ya? Bro, Oh iya. gandrung sik. Oh iya. Aku kepengin ora ketar sithik ngrungokake suaramu bocah ayu Mendut.
Prana Citra ora ngono kuwi. Ora ngene iku ya. Kowe iki Prana Citra apa ladusing? Piye? Karaktere piye Prana Citra? Alus ya. Halus. Wibawa. Ora ana wak kene dadi iki dodone dibuka. Alah, mbok gagah-gagahane nyugur semono ae lho. Aku nek dimunekne ndek wis dot aku. Aku nek nyawang kono ki kaya arep wudu. Lah kok iso? Lah kaya padasan. Entang bocah ayu nembang Kang Mas. ora ketang setitik kanggo tomboning kangen sajroning atiku. Mugi dados jampi kapangipun panjenengan Kang Mas. Iso. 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 Nembang bocah ayu. Sinawang datan boseni. Milih iki ae timbang liyane kowe iki. Awake dhewe besok nek wis rabi, Nggih. kowe pengen njaluk awake dhewe besok malam pertama ning ndi? Malam pertama sing nggen asrep-asrep to Kang Mas. Kuburan. Kok kuburan niku lho? Lah, Apa asrep kula kok. niku kaya Asrep. terbelah? Apa Wah, kula niku kaya peti? Nek karo bojone ku ning hotel bintang 6. Nah. Lah adem kok njaluk. Adem ya teng Batu Malang napa teng Tawangmangu ngoten lho Oh, kok teng iya. kuburan niku napa kula kaya maejan pripun kok jenengan. Jenengane kaya maesan apa piye? Tutukno wong ayu. Nyawang wong Ges halaman. Iso nyengkoki sak bokonge melu nyengkoki lho. Kowe ora apa-apa jenenge toprak iki ya diayati perannya kok. Totalitas ya. Totalitas yo digandeng, dirayu, dibopo. Rekoso tak lakonane. Ya Kang Mas. Alah. Dadalah kingkole gagar otak sing endi? Gapru andas dondas. Loro Endro. Kaya perang anggar, Ndro. Oh, layakan mune taktuk. Lanjutno Cahayu. Umpama di wong wedok diaturi garwaku ngersake dahar napa unjukan napa bakal tak pinangkani ngono. Kang Mas, nek sing ngladeni iki wajibe rak piyai putri ora piyai kakung. Oh, iya. Wong wedok ki wajibe laden bojo. Sok sapa sing gelem gaweke unjukan garwane ing wayah esuk, kuwi pahalane kaya katam Al-Qur'an ping 1000. Oh, sapa gelem nyium tangane suami padha karo nyium Hajar Aswad. Ah nggih to. Lho jenengan rak bojo kula ta? Iso. Kok jaran beker. Kang Mas, badhe ngersakaken unjukan menapa? Ngersakaken teh, kopi, susu, Alah. napa jus? Beya. Bojo membeni arak ae. Hei, Ora kena ya, Mas. Nek nek ora diombeni kono ora kolu. Ora mentolo. tutukno wong asu. Ayu mboten ngangge es. Oh nggih. Hangger aku etok nyawang wong bagus wong bagus wong bagus Kowe iki nyapa? Toprak iku bebas wong Bebas. pacare kok. pacare jenengan niku rak pacar kula dadi kula niku sing jenengan gandrung kula sing ngladeni ya kudu. Aku arep profesional gandrung tenan kelingan nek nguyuhe ngadeg aku. Lah aku nek arep nglungguh ya klangsrah kok. Lah ya. Tak omong itu. Heeh. Ombenono arak 2 gelas ora kodes kaya wedok. Iki lho pengalaman alumni kok ngono. Wis biyen karo kene los. Terus Wong bagus lambene abang. Saestu lho Kang Mas ki lho dodo kula deg-degan sanget Kang Mas ki. Deg-degan lho dodo kula niku lho. Rasane piye? iki ketoke dodone dicor. Gasan saged kalian panjenengan Kang Mas. Iya. Payudara kula kok nglumpuk dadi siji. Masa Allah. Kuwi jenenge gombal apa to, Ndro? Kanebo. Kuwi susu apa ndut? Mendut tok. Terus Yen mati
aku wis kurup angger tresnaku mbok tampa sapa iki sapa ya iki Mas tresna kula kaliyan panjenengan menika nggih tulus saking manah kula semono uga aku Yayi Mendut jagat ora ana kekarone kejaba mung Yayi Mendut kang tansah Putranipun Rama, Nduk. Tok. sik iki dadi apa Kiki dadi apa jenengan ki Pake Mendut. Pak Mendut kok kaya camping ngono Wong sugih ku biasa bar healing to. Oh bar healing ya Rabu. kok malah bapak apa bolang jane kok Kok pulang. Iki bapak niku. heeh Ndut. wah gila pripun to Pak Putranipun Rama Cahayu. pripun Aduh, aduh. enten apa yuk Wedok. iya lali enten apa to Pak kok mboten sang nggih duka ngoten lho kok sajak jenengan niku kados ngaten niku jane enten apa Nyek wong to her iki. Masamu ra tinggale wong iki. Dut. Kowe iki putrane Rama sugih-sugih wong Bagor Wetan, Dut. waduh duh Lah arep entuk wong melarat iki sing dipangan apane, Dut? ya Allah ambone ngungkuli aku Ayo, Dut. nek Sopo? pripun lho Bapak Wong lanang sing cedhak wani karo putrane Rama sapa, Dut? ning saestu Bapak kula niku kalian Kang Mas Pranacitra menika sanget tresnanipun kados pundi malih naminipun tiang tresna niku mboten saged dipun peksa lho Rama kula nyuwun pangestunipun supados kula saged anggarwa Kang Putra nggih Kanjeng Rama oh Hei Aku kaget ta, Lek, mbok ngono kuwi, Lek. Kang Mas apa ya wonten menika wonten manuk cacah kalih cucuk-cucukan mertandhaken tresna kula kalian panjenengan ta. Ning sayangipun kok wingkingipun wonten luwak nggih Kang Mas. endi luwake Luwake ben nyucuk kowe. Kene. Rama. Meno. Sopo kowe? kula Pranacitra Wong ndi kowe? Mas Trip Toprak kok Mas Trip. lho aku Mas Trip endi to Padasan kene lho, kaduan niku. Kok padasan ngono ya Bu ya. Kowe Pranacitra. Wong nggih ndi kowe? saking Padasan Kowe ngopo kok cedhak karo anakku? Kowe ngerti ra? Mendut ki anake wong sugih-sugih wong Bagot. Ngelirik takon bayar 2 yuta ngelirik anakku. buyuh Bayuh. Wong sugih iki bebas los. nanging Kang Putra nggih sampun sami tresnane kalian kula Kanjeng Rama Wonten lho Rama. Wong tresna kuwi kudu ndelok jitokmu Pranacitra. gitok kok jitok Ayo nek nggenku jitok. iya Kowe arep tresnani sapa? Kang Putra pun mendut Kok apik nalarmu kowe? lho kados pundi maknanipun Mendut ki cilik tak gedhekke bareng gedhe kok apik mbok pek bojo penak men kowe. Lah napa jenengan pek dhewe kok mboten oleh dipek wong ki? Kowe tak pek dhewe Lek. wonten tetembungan Purwodadi kuthaning kang dadi bukti lan kenyataane nyatanipun kula kaliyan Nyai Mendut sampun sami padha Sami tresnane tresnanipun lho Rama. kados pundi Kanjeng Kowe iki Rama wong melarat gendong jagat paribasane derajatmu, derajat krokot tak unggahno pot tetep lorot kowe. lho Ngerti ra aku? Aku sapa? jenengan sinten Lah jan sinten? Aku mang dadi apa aku? Lah nek cawang komburi kok bulus e malah. ayo kayak kura-kura ninja lho malahan Bulus matamu ngono kok bulus. Aku iki pakmu. Lah nek komburi kaya bulus kok. Aku iki bapake Mendut. lajeng kados putihipun cethanipun punika kados putih nyatanipun Kang Putra tresna Sareh Rama. Dut. Pripun? Wong aku nesu kok ora percaya kowe. Aku nesu karo anakku. Aku iki peranku antagonis nesu karo kene. oh iya Pripun Rama? totalitas Putrane Rama lho. Leres. Kowe apa bener tresna karo lek iki?
Lek iki niku nek rinten naminipun Prono Citra. Prono Citra. Kok iso lek iki lho. Lek iki lho. Sapa Mas jenengmu? Prono Citra. Yo. Kok iso lek iki. Sanget tresnanipun kula kalian Kang Mas Prono Citra Rama. Kowe kok arep tresnani Prono Citra anakmu sok ben mbok pakani apa, Dut? Tresna niku mboten nyawang babakan bondo donya, ananging ati ingkang suci, tresna kang sejati. Ngoten Rama. Jenengan mirengaken. Kowe tresno tenan karo Prono Citra? Tresna saestu. Prono Citra? Kados pundi Kanjeng Rama? Kowe ya tresno karo Mendut? Kula tresno. Yen kowe tresno karo wong loro karo Mendut disekseni bumi langit, muga-muga kasembadan. Tuk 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 tuk. Iki lah wis, iki bojoku los iki. Iki kok angel men Ben Bapak. iki donya ben geger dalang akbar duwe bojo banci. Iki kok sing ngepaske kok angel men ngono lho. Lah biasane kan apa nek lakon iki kan ora entuk Prono Citra dipateni. Jare piye anu apa nek ngepasne angel men. Lah mung wis tubrukan lho, tuk ngono. Ayo sesuk iki mbok diprek apa iki jenenge dioperasi ning Kamboja apa Thailand ngono. Oh iya. Dioperasi apa? Ya iku to. Jahanim iku lho. Ayo ditutupne tembang apa Mbak Apri? Jawakin apa Mbak Apri? Asmarandana mau. Niki ceritane ketoprak pun rampung. Rampung. Biasane nek ceritane kan Prono Citra dipateni Sarene karo iki bapak. Ora entuk pembunuhan karena kita tontonan sing mawi tuntunan. Nah. Betul. Masih melarat, masih apa kita rubah. Muga-muga Prono Citra karo Mendut tresnane kasembadan. Nah, kanggone wong lanang nek golek bojo aja nyawang rupa utawa body. Nah, wile. Nah, kanggone wong lanang. Tapi nek Langko nek rupane ayu, bodine apik, dibuka perabote padha. Lah. Ora malah nyanyi. Ala giyong giyong Mbah, giyong giyong Mbah, giyong. Kaya bar bedol pohong. tak bacokke kula. Ayo dawake napa niki, Mbak? Monggo, Apri? napa Mbak Apri? Langgam, kadung tresna mawon Monggo, nggih. monggo. Mas matur nuwun ya. Iya. Gak tau ubah gitu ayo. Mendem. Monggo Mbak Apri buka celuk langsung ya. Lamat pos katon tejane yen mbok berangkatan menjerang aduh mirah gene sinawang hamba seni yen besangut wimbo patut nyata jati kamrani aduh lestariya tanli lapi sarikma nadyan bebasane kali nganggadyan salam bernimas kaya was koncetan rasa sengese mengatiku Yo. Suarane ya apik, suarane ya becik. Tak selingi maca layang nggih Mbak Apri. Assalamualaikum saking kula, Pak Min RT kalih. Pak Dalang kula nyuwun gendhe bubuk asmara podang kuning.
katujuaken Ahmad Sanuji, teman dekat seperjuangan dari Rejoso, penggemar Kidalang Akbar. Cukup sekian Pak Sukumin RT kalih Jogoliwon. Matur nuwun. Pak sinten? Pak